Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Oh, iki eneng komplain sithik lampune kurang terang pas nggon sinden dan bilang bintang tamu nang YouTube. Nggih, oke. Gatekke co. Ya, oke. Sugeng dalu. Wah, iki sajake rada telat iki mau nang job kok ngendi sore. Pengakuan pri. Ngapa? Lho sing telat kowe kok aku nyanyi telung gending kok iki mau. Telung gending. Lho aku rumangsamu ora ngrungokke. Lah piye? Desa. Heeh. Nyanyi. Terus ki mau asmara donya wis padake wis bawa barang terus gugur gunung komplit wis 3 lagu kok. Dadi kowe tekan kene. Wis ki mau. Ora percaya. Kok medeni wong. Lah tekno piye to Le aku angger liwat ki angger enek sopir truk ki kok mesti ngendheki aku ya. Mbok Le dilereni tondo. Nek aku nyun sewu kalau wau Pak Marsudi, suwan kula Raki Randat menika bapakku Kanoman Pak Trimo ya rawuh. Bapak Trimo pundi? Heeh, bapakku Karang nengko ya rawuh. Weh, ya. Bapakku lo gede, tak iki tak undang bapak. Ya. Weh. Ya lo gede pun Pak Lurah perangkat sedaya rawuh. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Pak Lurah komplit iki. Pak Lurah lo gede ki ya isih anu ora ya sik gurnan balung ora ya. Ya ora telaten ngopeni dit 80 wis ora telaten jaknene. Ora telaten jaknene. Melu campur sari Putra Veda malah 50 malah mangkat wingi. Malah mangkat wingi aku ngerti. Lah kok mangkat malah. Ya ampun pancen 80 dadak jujuli ngono jane. Nek 50 malah ndregil kok. Lurah-lurah saking Bapak perangkat desa saking Karangnongko rawuh danten menika. Alhamdulillah. Sing aku ora seneng Pak Lurah Kanoman mbok mau rasah mangkat wae. Lah ngopo lho karo Pak Trimo Pak Trimo terus ngono ki ngopo? Pak Lurah Karangnongko Pak Heru. Pak Heru. Ora sah cecolo ngerti-ngerti wayangan. Ora sah dadak survei-survei apa-apa, wayangan. Gengi Mas Kasih. Terus Pak Lurah ngendi? Ngemplak. Pak Wayangan. Marsudi. Pak Lurah lo gede campur sari. Ya. Lurah Kanoman. Kurang setahun sak durunge jago guys ini iki. Nek nanggap perceli pira kowe? Nggih nek dugi mriki paling mboten kalih dosonan Mas, aku ya ngono to. Liwat kanca seni mbok menawa iso beda ra ketang sithik aku. Nggih. Ngantek percil wis dadi ketus. Ora sida ngantek wis dilantik ngantek mbok wong rasa ngomong sik. Lho, liyane kabar rasa cerita ngerti Mbak Mimin kosong tanggal piro? Dalang Karangnongko digelar Klaten digelar garek milih Pak Mulyono apa Pak Kasim apa Pak Kusni apa lho Pak Bagong Darmono apa Pak Tomo Pandoyo Mas Jalu Mas Gatot. Lah kowe iki ora ngerti, nggih iki wis nanggap wayang no kok. Apa? Dalange togok sindene yo ngatemi saka. Aku nek banget yo ora ngomong kaya ngono lho. Lah piye? Pak Marsudi gene tak alembono lho. An Pak Lurah lo gede senajan to ora wayangan campur sari yo tak alembono. Kebanget nek Pak Lurah Kanoman ki wong ora mangkat jane aku nek. Ya aja dadi kaya ngono. Banget kok gregep banget bang kaya bayi wingi sore dibang-bang wayangan. Pak Trimo, panjenengan rak ngertos ki ambak seratenanipun Lek Sukimin niku pripun? Nek ngesu. Lek Sukimin ki lho wong ayune kaya ngono kok dindang Lek Sukimin. Lah jenengan niku nek teng daerah mriki mboten sah diumukke Mimi Nangga nggih teng mriki niku pun kondang nek niki Sukimin omahe Galombo Karangnongko. Gaweane bendina Blantik wedhus niki. Ya tak tampa Mas Panut. Iya. Pun sesuk ngeten mawon Pak, rasah crita sik. Kecekel singone payu langsung wayangan. Lho, dalang garek milih. Lho, sing payu apa nih? Sengon. Weh, kagungan anu apa kebon sengon. Lah iya, sengon siji payu 5 yuta, sengon terus kena wayangan kok bingungi. Nek kira-kira anu mangidul, kula terketen etan kula. Napa? Ning kono BRI. Pak Trimo kok iki konek BRI. Pak Trimo ora mungkin BRI. Dene BCA no. Apa kuwi? Bang Carukan Awan. Bang Titil. Mboten baku ning sedya ndongak warga ngemplak nggih. Ngemplak nggih. Mugi-mugi acara merti dusun, bersih desa utawi sedekah bumi menika wujud pandonga syukur marang Gusti ingkang arep akarya jagat. Ngemplak maliginipun Karangnongko umumipun tansah pinaringan gangsar anggenipun pados pangupa jiwa. Amin. Sehat lahir batinipun. Amin. Dadi sehate rampung lahir ning ya batine ya sehat. Amin.
Amin. Resik desane, resik atine. Ugi samsara makatang dipun sami kekadangan. Amin. Terus ngeten iki wayangan aja mung setahun pisan, Pak. Ping 3 ngono dadi rada kurup. Oh, ora sesasi pisan. Mboten ping 3 yo nek kesasi iki cepeten nek iya. setahun ping 3 ngoten rada umum lah jarene iki cara niki rasa kapange wonten. Lah wong kono we jadwale wis kebak dicak mayang ning ndi angel kok. Ngono. Sing kleru iki malah Pak Dalang lho. Lah kleru ning apa? Mbak Mimin tanggal menten pun main dereng. Ampun tanggal Mbak Mimin dana 5 juta mlaku mboten. Lah dana sing tinggi. Kok kowe iki saiki sing mbok umukke dana. Iya ning saiki penampilane wis beda kok. Lho. Ngapa? Nek saka kadoan iku cahyane katon sumunar. Ning nek saka cerakan jenengan gila. Lho jenggote ro brengose ro dikerok. Mbak ya sak kamera ya ndeda meneh. Mbak ya ngono kuwi iki berkacase nek arep mangkat ki diulatke ndi sing kurang trep ngono. Lho kowe ngerti ra sejarah menungso? Piye? Menungso jarene Mbah Niak dhewe iki kethek. Upama ana kengene ya ora masalah. Oh, nek kowe iki ora kethek lho. Nek wis gedhe ngono beruk kowe. Matur sembah nuwun Pak Marsudi, ugi ndedonga mugi-mugi bulurah enggal sehat. Nggih. Nggih. Kabeh iki awak diparingi sehat mergo Gusti Allah diparingi gerah menika ya saka Gusti Allah. Mugi-mugi budidaya ikhtiar lancar samuntawisipun. Amin. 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 Menika ngono iki bukan cobaan ya Gusti Allah men ngerti naker sepiro tresnane Pak Lurah marang Bu Lurah. Sing jenenge diparingi sakit ki ya rezeki ya Le. Rezeki mergo diparingi sakit engko iso gogroke dosa. Sapa sing sakit? Bu Lurah. Bu Lurah. Bu Marsudi. Nggih, dados saged gogroke dosa-dosane awake dhewe, dosa-dosa yang kecil iso digogroke. Kuwi tresnane Gusti Allah marang umate. Nggih, yes melu memuji, melu ndongaake bengi iki sepanjang malam. Dadi nek nonton wayang ki Pri, Min, kejaba seneng-seneng diniatkan berdoa sepanjang malam. Nggih, jumbuh karo panyuwunane dhewe-dhewe. Ngaten, nggih. Ngaten. Nggih iki dasare sing mirsani akeh, sing lungguh kursi kebak, sing lungguh ning pelataran ning isor akeh, sing ning jaban-jaban pager ya akeh. Nggih, nggih, nggih. Wonten pamundutan. Wonten niki ning layang loro iki. Wah, jan. Nang kene rasah dikenalke to ya. Kabeh do ngerti nek siji iki Sukimin Blantik Wedhus, sing siji iki Panut tukang laskar bit, Landang Tempur Sari Ngawen putrane Pak Kampret. Wong ayune kaya ngene genah sing siji iki Aprilia Sucipto kok sing siji Mimin Angga inggih pringganing tes Agni Gustanti Arkadia Kuswardono. Aku dadi apal aku. Mang tanget Pak Bayan kok Pak Narsono ki kan dhisik pacarku. Pak Narsono ki mosok to Le. Sing ndi. Piyayi lenggah ten riko ora gelem nyedak rene no buang tilas. Oh, buang tilas. Oh iya. Ameng taun ning aku. Ya nek cerak ndak terus anu meneh ya. Ya wis anak-anak urung lek kowe dhisik karo Pak Nar. Anu urung sempat anak-anak. Aku endo terus kok. Lah ngopo? Ya jeneng wong wedok nek urung resmi ya piye-piye. Ya kowe endo no. Lah kowe ora duwe dalane kok arep apa? Lho jarine wingi mes kram. Pak mbok kempitke kelek. Pak Narsono niku kerencang kula sekolah SMP. Oh, SMP ning endi? Karangnangka setunggal. Oh, Poitan. Karangnangka kalih kerumen dereng wonten, dereng. Poitan ya jenenge Poitan. Men dhisik sekolah ya katokan Le. Ya katokan terus nganggo rok ngono, katokan sih. Nek ono kowe dhisik ya tau tetak. Lah wong wedok ayune kaya ngono kok tetake piye? Nek critake tetak kula niku ora kaya liyane. Lah kowe piye? Tetak kula pindho. Kok iso pindho? Aku ning bong supit lanang to. Digoleki lah ndi sing ditaki ra ono. Ngono to aku aduh, mosok ra ono aku Sukimin kok ra ono. Kaya gur sak dele arep piye? Lah iya. Terus aku pindah bong supit wedok. Lagek dibuka bong supit wedok kuwi lagene gedene semene lho. Bareng bong supit wedok kok metu metingil. Bong supite lanang ora metu ki bareng bong supite wedok kena ditetaki. Mbak dhisik digawa ning tekku. Tak cokotne kirik nek kok. Nggih, ning layang loro nggih. Terus dasare anu napa niki aku ya jane ora oleh matur ning ya ora apa-apa. Niki salah satu kontribusi niku saking kadang kula Mas Afik Husni
Rahmanto sing kagungan Kraser wonten Ngemplang. Niki napa disumbang streaming kalih bintang tamu. Nggih, mugi-mugi barokah. Namung dalu menika mboten saged nderek ningali wonten mriki amargi wonten pambengan sawetawis. Muga-muga Ibunda enggal sembuh. Nggih. Nggih, sepisan niki eneng abang-abang siji. Nggih. Alhamdulillah. Iki tak waca. Assalamualaikum kagem Pak Dalang nyuwun seraginan manut gendinge kula tujukaken penggemar wayang Bapak Darno Dalikun kalian Bapak Arjo Ketos. Ketos apa Ketus? Ketus. Oh, tulisannya nek Ketus niku kudune THUS. Ketus. Ah niki Ketos. Ketos. Nggih, cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum kiraneng jenenge. Niku matur suwune bener mboten? Mungkin macane kayak matar suwan. Oh bener ya iki abang. Terus iki eneng abang loro. Wah, junduk laris. Sapa sing arep melu-melu? Nah, nggih, Assalamualaikum katur Ki Dalang ingkang nembe pentas. Kula nyuwun gending siji kutut manggung dilajengake kuda nyongklang dibawani. Loro kembang rawe saking kula Pak Sahadi matur nuwun. Nah, iki sing saka nggon chat YouTube akeh sing njaluk podang kuning. Nah, saiki Apri Mimin terserah sampean arep ngaturke sing endi sik. Saking Papua kalau liwat live chat ugi kersakaken Putra Nuswantara. Oh, Putra Nuswantara ada. Kuwi ya kangenane Bu Tumiyono ya Putra Nuswantara. Podang kuning pun dipesen Mbak Nina kali Mbak Niken. Oh, apa kuwi? Podang kuning ki rak bangsane manuk ta, Nduk? Iya. Pancene permanukan ki Niken karo Nina ki sing manuk. Oh, Niken Nina. Pokoke podang kuning aja mbok nyanyekke arep tak nyanyekke Mbak Niken kali Mbak Nina. Oh iya, pokoke bagian manuk kuwi engko aku sing nyekel. Ah iya, nggih. Nek liwung kuwi engko bagiane Sinta. Mumpung ditunggoni sing apa demung arep gedruk sak gedruk-gedruke kuwi engko. Nah iya. Sinta ya kok kutut manggung bareng ya permanukan. Nah nggih, sik terus apa iki eneng saka atensi saka Suci Steam. Apa iki jenenge? Pak Dalang salam buat Mbak Mimin dan Apri dari Denver, Colorado, USA. Oh, Saking USA, Amerika ya, Amerika. Sampun mugi-mugi benjang Mbak Min kalian Mbak Apri sakit mengharumkan lewat seni budaya sakit pertukaran budaya wonten Amerika. Hello, good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Kringete ledes awake gatelen. Intinya selamat malam, terima kasih sudah mengapresiasi seni tradisi khususnya wayang kulit. Nggih. Yo, apa manut nek ngono? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara. Oke. Wah, iki suara lanang apa suara wedok? Wedok. Oh, wedok. Iya. Sia. Ojo cedak-cedak sing ngendang lho. Lah nyapa? Wong bagus mung rupane. Nek ana penyanyi diwedaki kok diwedaki ngono wis bribik wae ngerti bojomu galak bareng mbok ngono dilereni. Nek bojomu nesu ki ora lancar rezekimu, aja do gawe mrene. Lah kono pinter golek aman kok. Napa? Kok nek ning omah rek kae ya ngombahi saisah ngono kuwi. Ngengeti jangan. Ya musuh bebuyutan karo Mimin kok. Meme sego aking bareng wong kok dalang kondang kok ya dalang ya pengendiang wis. Iya, juragan campur sari. Iya to. Beti karo wong wedok. Apa kuwi? Apa? Rasembodo. Iki ora wedi ya jenenge wong lanang ora dicekeli HP. Rasembodo kementuso. Macam nang njaba ngangah-angah. Macem-macem kok entekno kowe. Rahasiamu kertu asmu tak cekel lho Le. Kalau aku melu dalang kono ana sinden sing disenengi, melu dalang kono ana sinden disenengi. Sujokno sindenku tak rapeti kabeh tak kon kabeh sindenku. Malah aman. Ya, yo. Putra Nusantara. Anu kowe sik, Nduk. Rasa gomet gawe pri, wis mikir tinggal nae fungsine sound system barang ra kanggo. Mek kok jarak karo tengah meter. Iki sing apik. Anune apa jenenge sound system kok. Wah kowe tunggon pacarmu seneng no Pri. Siapa? Mas Fahadi.
Dia biasanya perang neng medsos to karo Mas Wahadi. Iya. Ora apa-apa ngono ki mung nggo senine wong pas sedulurane ra ngono ndak ora gayeng. Oh iki sing musike Mas Wahadi iki. Iya. Kali Hapri patutan loro. Oh iya. Ora ana ndase kabeh. Lah kurang ki. Kurang piye? Mulane nek bayari genep ana, nek 100 ya 180 ya ndase ra katut. Kayak gur ndelesep neng Tegalan ya. Anakku sing tegas dewe. Suarane jan ngerangin. Nah, ya. Nano besok pintar sekolah. Ngapa Min? Ngapa ta, Lek? Yen wis bisa. Ya. Sengit aku nek ngono padha kowe ngino kanca-kanca sound system. Iki nek tak cerake ra ya gebanteren. Suaraku dadi banter banget, mula didoke iki jenenge kontrol miking. Oh, kontrol miking. Engko nek cerak-cerak ndak daraki kontrole bedah. Lah kaku. Pri, diluruskan lho. Piye? Engko. Ora dino kok saru-saru mentek aku mah lho gak saru. Aku aja tok aku wis istiqomah ora bakal ngomong saru. Aku wegah. Ngerti tok kondange nek mimin ki ndereke sapa-sapa ora tau saru. Aku mah saru. Aluwung nindake. Kontrol miking. Kontrol miking. Nek kebanter ndak kontrole bedah. Oh, kontrol gonson kuwi lho. Tukon. Wah, lho singgih beda pokoke. Lah niku gesut. Apa gesut? Ya. Ayo Lek. Mimin gede. Sing apik lho ya, aja ngatek sini-sini adimu. Gayane. Lah iya, mosok ndak tekan dari senior aku kok. Lah iya, ya kontrol sing apik. Saurane kowe kira wis kono. Lah iya wis mudeng to, jenicore semeleh tok luwih tuwa ki kok ya. Ya. Jolali kontrol. Daerah Karang Nongko. Lah iya wilayahe dhewe diapik-apik nek ger kondang ning kono-kono ning wilayahe dhewe ra dikanggokke nggo apa? Wis ngemudeng. Tunggoni Pak Trimo. Lah nggih, Pak Trimo, Pak. Ah iya. Jo nganti ngisi-ngisi. Kok wong kok mutungan lho. Kak, rumangsaku kowe iki pidak jempol karo Pak Dalang kok. Ya ayo aku ora ganggu. Yen. Oh lah. Oh sok. Yen wis bisa. Ayune Sindene ayan. Mikir anyar saiki berlapis emas kok. Selangkung yuta Pak Trimo. Alhamdulillah. Pak Trimo selangkung yuta tesih kirang ping 5 niki. Aja tok umumine aja utang. Mula nggo nyuwara kok jek panas. Yen wis bisa nyambut gawe. Suara wedok kuwi. Kudu. Kowe suara lenang Pri, suara lenang. Suara lenang mimin sik wae. Kudu mlaku. Kok iso lenang ya iso gedimen ki piye? Rahasianya di mana itu? Rahasiane kurang nurut Lek Kimin. Piye? Nek suarane wedok kan ngempit, nek suara lanang kan begagah. Ngoten. Oh, iki mau wis entek lebo. Ampun. Oh, sire arep tak praktekke malah. Ya praktekke sing mburi dhewe. Begagah rumiyin. Heeh. Kudu mlaku. Buka. Bet. Buka. Wah,
Mbok rahasiane iki mung perkara dibuka karo dikempet. Dados jenengan menawi memerankan seorang tokoh carane Sembadra apa Sri Kandi ngoten mangempet. Oh iya. Aku rasa ngempet rasa begagah. Tak coba nih. Yo kakak. Aku sih rasa begagah rasa ngempet. Lah nyapa? Orang aku apa wae ya, Bre. Kon Gilani. Islam. Ya, oke, Putra Nusantara. Ya. Cup manang geranakku aja pijet volume anakku sing bagus besok pintar sako Pripun? Pas bagane Apri tempone pas aku digawe menggeh-menggeh koyo wong napas Senin Kemis kae. Dadi seolah-olah aku koyo wong jumpo. Nek lagu iki digawe penak Mas. Digawe penak wae. Engko nek sragenan apa ngono iramane rancak. Oke, ada yang memantau. Ya, yuk. Kudu mlae bisa gawe jadi wong tua ya lalen marameng Oke. Pelok patete 6 ya. Yo ki nggo nyenyeger suasana sadurunge minangkani pundutan dindangdutke luwih dhisik. Aja ninggal aku trima gonceng wiwit bocah janjine bebarengan marang-marang lambe apa nalika ngadeg proliyane waja ngece lamun ngece kalelet kembe buline
kangge sing sinden bawukan ya sing sijine sinden derajitan. Nggih ta? Iya ta? Nggih. Terus ketok ganas-ganas ngono ya Lek ya Lek. Ganas piye lho iki? Ganas pati apa piye? Iki ketok ngancap kabeh karo bojo. Nek cara Cinandra ngono iki cara wong wedok apa kae Lek jenenge Lek? Rai Wungkal Gerang. Kuwi lire piye? Lire karo bojo ngancap karo maratuwa mamah karo tangga ra gelem rukun nek diutang saur padu wis dianggap lunas. Apa ya ngono? Kowe karo bojo lak ya ora ngono. Oh lah aku gemati. Lha kowe aku ki iso golek pangan ngene lho Mbah Min. Aku ki karo bojo gemati. Aku bekti karo bojoku. Sayang wujud bektimu piye? Wujud bektiku saiki umusume lak kesetaraan gender to. Saiki Mas aku tak nyambut gawe nderekke Pak Mul. Aku bareng kanca-kancane. Sampeyan ning omah sing ati-ati anake diawat-awati. Ya Dik, kok karo kae jangane aja lali diinget pemeane mburi omah. Kae kok lho dastere pemekno. Iki ora bekti, kowe iki meteklekke wong lanang. Jare kesetaraan gender jare nyambut gawe bareng-bareng. Kesetaraan gender kowe saiki do iso mentel. Sesuk delongkas RUU-ne disahke, wong wedok ra oleh metu saka jam 10 bengi. Saya muncer. Masa depanmu suram. Saiki pasale lah wanita mulai bengi ora entuk. Ya carane no. Mulai esuk sisan. Terus aku memang sama. Saiki sawahku kae ora tak mbok ya apa-apa. Lah, tak nggo pituk ngopeni pitik. Engko nek gede-gede tak kon dolan meneh tangga-tanggaku. Ganti akeh aku. Nek dolanane tanggane pitike terus. Lah kan sing tanggane lah dendo. Kowe iki dendo ngesut. Lah ya aku gedendo. Sing gedendo kowe ya ngesut. Lah aku gedendo ora apa-apa wong ditku nggo apa aku nek. Oh iya. Lah mobilmu Xenia kae? Xenia tak utarangan pitik. Oh, saiki ganti apa? Ganti Pajero. Oh, lah sing putih-putih kae? Alhamdulillah. Ambulan. Ono ganti Pajero. Ning angger wayah ning nggon tanjakan ngono dadak dipecuti sik. Pajero iki motor jos kok dadak mecuti piye? Wong angger munggah ngene Lah iki mobil apa to? Lah kok Pajero ki mobil mewah kok piye Pajero? Pajero ki apa? Lah mung brosure tok weh. Oh, muganen kok. Mobilmu ning ndi, Mbah? Tak lempit ngono iki. Jebul brosur. Bros. Aku ngumuk ngunggahke rego kok. Arep saiki ning kene ngendang greling. Wong ning omahku ya memeni daster ya oke. Lah kuwi menek. Wong iki enek. Ya ono. Enek. Oh, pengendang ngendi kuwi? Pengendang mriko. Nek mriki mboten, nek pengendang mriki wah. Beto mulai wayangan ra turu ngomah lho, kon turune ngemper terus lho. Lah kene wong lanangi kamu imam keluarga nek pancen kowe bener harus katakan karo istrimu aja ning dengan catatan kamu bener lho. Nek apa mau kowe selingkuh ya karemu lah. Makane aja mbribiki penyanyi. Kono ora mbribik kok. Apa? Langsung kenyang. Nyontoh Pak Deku, Pak De trimo lurah Kanoman. Trimo. Kados pundi? Karo ibu niku wis pokoke gemati. Angger disengeni iki aku angger dolan ngomong. Kuwi mbok ora ngono ki to, Pak. Lah iya. Lho, jumbo karo asmane to ya. Lah yo nrimo kok. Lah iya. Lah iya. Ya yo, sida podang kuning warna. Iya. Anu niku pun dipesen anu Mbak Umi kalih. Ora itu. Tenan yo iki mau apaan podang kuning aja dinyanyekke ngono kok ya. Lho kabeh pesen ra sida iki. Sita wis pesen aku kok gedrok ngomong bojoku enek. Kok mulai dipetel. Kaya nang Jawa kowe iki mulih dipetel. Kuwi arep tak upload dhewe kok iku pasti ta. Kayak ning Jawa kan bojone ora nonton streaming. Ning Jawa bojone niku pas banser dadi ora nganggo HP. Yo apa wis manut aku. Nek iki mau pundutane ana kembang rawe, ana apa seragenan terserah apa ngono. Nggih niku mawon kembang rawe. Iki sidane piye? Podang kuning apa? Podang kuning mau dipesen niki ku loro niki. Oh, loro niku. Heh? Kok gendhe Citra ngatek mau dipesen Bu Sriati niku. Lah aku Bu Sriati engko terus niku apa dipesen jumbo karo kadewasan wae Mbak Niken karo Mbak Nina monggo nderek panjenengan lipur warga ngemplak.
Nggih, niku mau pamundutan kembang rawi Slendro. Heeh, kembang rawi Slendro. Sik Supri pino joget Dek Supri? Suprimu. Supri piye to? Garis princess to. Suprinces. Nganggo bawa apa langsung no? Oh langsung mah. Oh langsung. Yo bawa. Bawane niku. Sing bawa ki sing larang to. Iya. Ayo men. Lah kene iki larang ki larangane agama ki. Ora ana ya wis langsung. Iku lah. Aku ki arep delok engko Nina dikempit kaya ngapa. Ora kacek. Ane sing kempit no. Ora ana le dikempit kok. Iki los. Mbak Nina menika sakderipun derek wayangan penyanyi Purawisata Ngayogyakarta. Iya buruk cendak-cendak. Nah buruk ini mekakah-mekakah kae. Kuwi tahun 2000. Lah ya ini kan nyata niku sejarah. Kuwi anu ora ning YouTube bisa ora. Yen Inul kae kan sing musir-musir kae isih. Nah niki tahun 2000 videone isih ora. Monggo. Nek saiki ya ora to. Nek ndak aku isin ya. Nek saiki lak ya ora nggo saya cekak. Lah sikile gede-gede kok ngene. Iki sikil jahe kabeh kok. Ya, oke, yuk kembang rawe, ya. Ayo Mbak, Jiwa kok belok. Standing mic menutupi dalang. Jiwa langkaji kok belok. Mikrofon bonang. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Masuk ya. Baroda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Yo. Caritane wong seneng nunggal sabale, wiwitane wong ngecer saben dinane, saya suwe saben jejer nyekel tangane. Ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng kancane dhewe. Aku tresno kowe. Gawe lara kembang melati, gawe larane hati, kembang kecumbang agawe hatiku bingung. Kembange mawar rasaku wis kadungku. Wong tresno ora kena sembrono. Becik umrape kono
saya suwe sampai jejennya katanya banjur ngomong mas aku tresno adikku digawe lara agawe larane ngaji wala kaji kok belok sesuk prei pesanku wis ketemu ya iku lagi pasane dene ngene kuwe becek tak tinggal wah ora sesuk prei wong sesuk Senin kok prei sesuk kerja Banjarmasin sing mangkat sing ora mumah iki mu upama podang kuning lak rangkayeng ngene iki iya to endi nek nggone ra metu sesuk Jaya Endo nggone awake apa ya jumbel iya kandhane Supri iki Nina sesuk melu nang Banjarmasin wae Nyapa Masa tikete ra apa-apa Nina sesuk ndek gawean Apa? tokerno kok ngene yo aja mirang-mirangke aja diblak-blake kok toker titik watu sing nek Mbak Niken kuwi gaweane TKW apa tukang keruk wedi aku ora sombong ya ora sombong ya aku ki nek bengi wayangan nek awan nek aku tak gen ora kesepi to nek ra nyanyi aku ndek gawean sampean apa aku kerja ning peternakan burung oh ya apik arep wong wedok gayane enteng peternakan burung heeh gur gayane ngedusi manuk bengi-bengi kuwi mboten awan to Pak niku awan ngetokke manuk nglebokke manuk gur ngono kuwi terus kowe gaweanmu nek aku nek omah yo ndek samben dodol kroto. Kroto? Iya, aku kan bakul kroto ning omah. Supri iki sing gak teko. Kroto ya pakan manuk. Ya pakan manuk. Oh, dadi nang omah iki sing siji ngedusi manuk. Lah kula sing siji makani manuk. Gur nglebok ngetokke manuk ku lho. Maksudnya ya nek esuk meme, nek sore dilebokke, diopke ngono lho maksudnya. Lah kirangan. Iya to. Aku ra mudeng kon ngono kuwi. Aku saiki to kowe kok Pri kok kono rusuh kok Pri. Rusuh wong kerja kan permanukan. Pama manuk iki Nina ki manuk apa nduk Apri? Pama manuk iki. Iki ya cara-carane murai batu. Murai batu. Aku kaya iki Niken. Kenari. Rada Emerald City. Kaya kowe. Lovebird. Nek Mbak Mimin kutilang apa-apa ngono ya. Tapi eno. Kutilang. Gagak. Masa sia-sia gagak. Iya ya. Wis pedhaan ayu-ayu gagak. Aja ngrembug manuk upamane aku awake dhewe iki cara mono beras. Nina. Aku apa aku? Iki cara-carane raja lele. Ramos. Iki ngono mentik wangi. Sampean. Ramos. Niku Ramos. Lah nek Mbah Mimin cara mono ya apa ya? Beras dua sinden. Anu, kudu KPN. Kowe kuwi beras jatah. Iya, iki sing rada klawu-klawu lho, Mbah. Saiki nek bangsane polo kependem. Carane iki kowe telo. Iya, iki apa? Iki anu gembili. Nek kowe apa? Cara aku ngono, nek aku iki ya entik. Nek cara aku, Nduk. Nek jenazah lho rumangsaku ya. Sopo sing ngomong mayit mau? Lah jare polo kependem lho. Sing ngendang kuwi mau sing ngomong. Timpul telo apa-apa bili gaduh. Mosok sing ngendang ngomong mayit ki mau. Mayit ki ya dipendem lho rumangsaku. Aja. sing mayit apa polo kependem kuwi batang.
Nek iki ya kebangetan lho le ngendangke nek karo kowe lek mosok kowe iki darani mayit ki ojek meger-meger kaya ngono kok. Mayit ki nek cara aku dadi kowe ra trima lho aku nek ngono. Ambungen. Kowe ra seneng nek aku nderek Pak Mulyono. Kowe ra seneng nek aku nderek wayangan ning ngemplak kowe ra seneng. Lho. Ya wis. Apa liyane mayit padha kowe matekke aku lho. Lho, atine cilik gampang nangis cilik lho. Golek sing bintang tamu kaya aku ki aneh lho. Aku mau tak ampet yo guyon pepanggone soal mayit ngono mau wis entek-enteke menungso padha wae. Sing sabar ya, Lek. Malah aku wis ra ndek wong tuwa rande Pak Mbok. Telutur iki. Kowe iki tak anggap sedulurku kabeh. Ya muncrat kabeh. Lek, sing sabar ya, sing sabar. Bapakku sono mbok kurang aku metu ragil. Sedulurku wong tuaku ya kowe kabeh. Kanca-kanca dalem aku padhiku kabeh. Ya. Kok tegel mentala-mentalane nek mau duneke aku ora apa-apa. Lah, duneke tuwa aku ora apa. Mayit iki lho. Sing sabar. Sabar ya, Lek. Sabar ya, Lek. Wong sabar ya ana watese. Sabar aku tak ampet lho sepro-seprone. Sabar ya, Lek. Sabar lho, Lek. Tak go guyon nyemoni kowe. Tak go guyon kowe dikano monggo mencairkan suasana. Nek kondo mayit padha aku kayak tukon banyu aku ngono to. Lho, mesake. Banget. Sing tenang, Kres, sing tenang. Upama trimo aku ra trimo sing ngomong aku. Nek cara aku dadi kowe ya ora trima kok. Cara aku dadi kowe. Kudu diceraki nek ngono iki. Tak parani. Kok anggap apa aku? Iki kan wilayahku lho. Padha-padha wong karo ana kowe banget. Kula ora tau bujine nesunen ra tau nek kebangetan. Ayo, paranono. Wong wedok kondang-kondange wong sabar lho. Paribasan sing lanang nyambut gawe pamite jebulane dite entek nggo main wong wedok iso menapa. Sing ngendang piye kuwi? Kok mampir jajan meam jebulane menggok ning nggone pacan wong wedok iso nampa. Mergo mesake keluarga. Kowe iki sida nesu ora? Nek duneke mayit aku ora trima. Lah yo kakek gak ditutuke kek malah. Agepmu apa? Bagusmu bagus. Rupamu apik. Gagahmu gagah. Ning atimu resik peceren. Gege pati. Agep apa? Pak Lurah. Pak Lurah terima kula perlindungan. Mas Heru Pak Lurah kurang nampa. Lah, warga panjenengan diwateke trima apa ora? Warga lho. Mimin ki ra mung milik Karangno sakit milik nasional. Padake main trima mboten. Pak Lurah. Alah, padune boleh. Kula nyuwun perlindungan pengayoman, Pak. Perlindungan. Kula arep kan menapa ke warga panjenengan. Perlindungan lho. Perlindungan. Nek wis gak bali engko ndak kegaruk kowe engko. Kula perlindungan, Pak, mboten nyuwun duit, kula nyuwun perlindungan. Pak terima. Perlindungan. Pak terima nyuwun perlindungan. Pak terima. Mbak Yu Mudiano ora terima to. Kowe pira? 100 padha. Ya wis. Apa wis do janjian ya? Pak Marsudi. Kowe do ngopo? Kowe aja njaluk Pak Lurah lo gedhe lho. Lah ngopo? Wingi Mbak Lung bayaran 80 tak jaluki 100 ra malar aja. Selungo. Kowe do njaluk perlindungan ora? Iya, njaluk perlindungan. Aja nyuwun karo Pak Marsudi lho toboke wis oke. Lurah, aku nyuwun perlindungan Pak Lurah. Pak, kula dinakari niki, Pak. Jenengan nek ketemu kula kok ketemu. Aku ora ono Pak perlindungan lho, Pak. Nek mboten enten kula jujuli mboten apa-apa, Pak. Tak goleke jujul. Kowe nyuwun Pak Blimbing apa ora? Kayak iki lho, Pak perlindungan. Oh, Pak Blimbing barang mana to? Budi Pak Blimbing. Oh, tak ngono. Matur nuwun, Pak. Aku entuk perlindungan mulai. Kok akeh kene. Lah kono wae to. Pak Lurah Blimbing, kula nggih. Pak Lurah Blimbing. Pak.
Pak Lurah Blimbing. Kula nggih Pak, kancane yo kancane yo pelindungan aku yo Dialaka ya bawa iki rambutoke bawa. Wong anu apa? Perlindungan, Pak. Lah wong telutur kok dadi perlindungan piye? Wah wis. Sami rencange lho, Pak, sing mateng-mateng lho. Alhamdulillah. Pak Lurah pun dipilih niki. Wis. Anu, Pak Lurah Kadilajut, Bu Lurah Jagalan. 2 periode lho nek kleru. Bu Lurah Jagalan. Bu Lurah lho. Oh, Jagalan Ibu ya. Bu Lurah. Oh. Bu Lurah. Padha-padha wong wedok nek dunek ngoten mboten trima to, Bu? Nggih, Bu Lurah. Kula aku ora mikir awakku dhewe. Aku mikir wong wedok nek dingonoke tatu lho. Lah kowe wong wedok nek nguyang ngadeg kok arep apa iki? Rekoso bareng-bareng kok. Bu Lurah. Bu Lurah niki wedok kabeh Bu Lurah. Enten 4 niku Bu Lurah. Bu Lurah. Aku nyuwatku perlindungan. Pak Kadilajo pun sumadya. Wes ra sida nesu iki mimin ngene iki. Sembah nuwun nggih Pak Kadilajo, matur nuwun, Pak. Nuwun, Pak. Sinten melih niki Pak Lurah? Wes ayo bali. Ora ono. Urung Bu Lurah Banyu wae ora. Lurah topo glurung. Nyopo? Pak Lurah mau katon. Iki to. Iki lho. Iki nek kon nyanyi Garuda Pancasila wasis kok ya. Iya, iki telutur malah terus do panen iki piye ceritane? Isih siji lurahe. Siapa? Lurah Yoga bengi iki lak iki. Ora jalu iki. Iya. Ayo. Berarti ra sida nesu karo ling ngendang min. Setan njaluk lurahe ngrendeng. Ora. Udu rendeng, Mbak Ben. Mbak Ben ki tutup ya nek awan nek bengi ya buka. Nek kidul stasiun gek iki kobongan berarti jenengan iki ya katut, Mbak. Ayo, iki disarati sik. Tukon bobok, tukon pilih 1, 2, 3. Tukon bobok, tukon pilih laris. Niteni piye to? Niteni tukon bobok, tukon pilih laris. Mudhun awerdine. Bobok ki nggo pegelinu, nggo keju-keju. Pilis ki nggo tombo ngelu. Obat ngelu. Dhisik durung ana obat kimia. Udu kene. Wong anak cilik pilis. Kowe tukon bobok, tukon pilis laris. Sing laris ya kene lho. Lah aku weruh kono bobok pilih. Lah ya Bongone kok kok sing laris kene piye? Tukon bobok, tukon pilis laris. Kowe iki kleru ora tukon bobok, tukon pilih laris. Dadi le laris ora le nyanyi laris. Kira ngene kuwi. Ora saru-saru nduk iki pandungane wong Jawa. Kowe iki masing laris sing open door. Online coba. Online. Matur nuwun Bapak Lurah danipun menika mboten. Terima kasih. Jenenge Seniwatu to dagelan dermis menika mboten namung nedahaken rumaketenipun warga kalian Punggawa. Berbagi sedikit demi sedikit mergo wong iki tantarane wis settle semuanya, wis siap semuanya, saatnya untuk berbagi. Amin. Berbagi itu ora kudu akeh ning disempatke. Amin. Dicepat-cepat dimulai dari diri sendiri dan mulailah sekarang juga. Amin. Mbahku dhisik arep ra ono ki ya darik-darik ngono kuwi iki. Mbahmu ora ono kok kan meling kaya ngono kuwi. Mimin wedi. Wedi kan dagelan rono lho, Pri. Aja wedi ngono kuwi rak ya nek titipan sini. Jenenge aja nganti guyone aja ngono kuwi. Ning aku meling karo kowe. Sok nek aku kapundhut, aku wegah didusi. Lah ngopo? Isin aku. Lah kok iso? Aku ndak nggo dolanan. Ayo, yo genti Mbak Cinta karo Mbak Sriati. Apa? Karo Mbak Umi. Cinta karo Mbak Umi. Ya, terus Citra. Ya, oke. Mbak Cinta menika asalipun ya Klaten terujuk ning hijrah wonten Lanjaran, Taman Sari, Boyolali Kota. Taman Sari. Nggih, oke. Ya, yuk. Wah. Jeleng. Oh gedruk to. Sindian bakoh dolan-dolan ning Kalimantan ning Sumatera kok anu kon horeg.
Kuwi arep tak ketok dhewe nggon bagiane cinta wingi kae. Oke, yo podang kuning ya. Nggih. Ya, bawani sik ra. Bawa ngaten. Bawono Sinta karo Umi kok ra bawa. Ya anu Mbak Sinta le bawa. Mbak Sinta le bawa engko gentenan rolik Sukimin ya ora apa-apa. Gentenan le bawa gentenan. Ya, kaya ngapa? Ya Mbak Umi menika asalipun saking Tawangmang. Nggih, saking Ngargoyoso. Iki jarene Mas Gabret iki kuwi engko pamane Pak Trimo duet karo Mbak Mimin apik. Oke, gandrung kok mriku. Oh, iya. Pak Trimo, Pak Marsudi niku ketoprak handal Karangnongko. Wingi Karangnongko juara 2, tahun wingi juara 1. Iya, weh. Engko terus golek perlindungan meneh kowe engko. Ya, ya. Nenggih ingkang podang kuning. Jos. Ya, ya. Lalu seret tirang nek dadane handetut atika ngocehing witan son pikat sarana katurutan sing tak gadang Oke, ya, yuk. ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mopeng piteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi nimban yen nganti liya kang kliyang tak sawang necok ning apa kegoncangan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngelebendo elo kare tak sawang ojo mikir dadi jodoh
Ujak diurut sik, mandek sik. Pak, arep ndi ya, Le? Ya, terus. Wah, wis. Kok nyangklong tas ki arep iki nek ngene iki. Ingkang kinurmatan Ki Mulyana Purwawijaya. Ya piye-piye, Mbak? Piye. Wah, wis. Kanca-kanca Wira Pradangga. Ya. Bar neng ndi kok nggo tas? Kanca-kanca pesinden. Piye? Aku mau dunekke mayit wis didem-demi ati karo bapak-bapak lurah. Heeh. Bagianku nyanyi tok cepetke kaya wong ayan. Saiki tok nglentrehke kaya aku wong jompo Senin Kemis. Takon. Nek kira-kira kowe ora gelem kanggonan aku ora apa-apa. Mbok ditakoni jek gelem kanggonan ora. Nek neng kelurahan rak Pak Lurah, nek pengadilan hakim. Ya yoga sik nek ditakoki. Aku nyun pirsa karo anu. Sapa sik? Yoga. Ya. Nyun sewu kanca-kanca. Panjenengan tesih seneng mboten kula ndherekaken Pak Mulyana Purwawijaya. Mboten. Ora ki Lek lah liyo. Mboten ki. Ora ki Lek rak ya malah piye ora. Pisan meneh ya nduk mbok menawa jeneng wong ki ya tak kan kanca-kanca Wira Pradangga ingkang kinurmatan. Panjenengan tesih rena penggalih mboten menawi kula ndherekaken pakliranipun Ki Mulyana Purwawijaya. Mboten. Ijek duwe harapan. Harapan iki ger coro-coro. Coro-coro. Pak Mul. Minggir. Iya lah. Men. Nek angger nesu kok sukimine metu. Pak Mulyana Pajek. Ya, piye, Mbak? Sinaosa panjenengan menika sakmenika dinisipun wonten Banjarmasin. Ya. Nanging rak kita tasih memantau Dedek Mimin. Oh iya. Kondange Mimin pripun? Kondang Jakarta mbutuhke, Kalimantan mbutuhke, Sumatera, Medan kabeh mbutuhke. Kok ning desane dhewe ning wilayah dhewe arep diwirang-wirangke. Panjenengan gronan mboten kula ndherekaken panjenengan. Oh maksude rena penggalih mboten, tresna mboten kalian Mimin nderek panjenengan. Ora. Wis saiki arep piye, Lek? Piye kuwi terusan? Arep golek perlindungan meneh. Ini soal kredibilitas, bukan soal uang. Lah terus Gusti paring 1000 dalan kanggo umate golek pangupa jiwa. Rezeki ramu nang kene tok. Ya mbok ora aku ki ora ngono. Kowe nang ndi? Opo aku lelekke menungso. Saat atase padahal nangis meneh. Aku ki moto yuyu ya. Kesedhu sithik. Mbok yuyune njapit mripate kuwi ya. Nggih wingko suwe-suwe njaluk perlindungan Tuhan Yang Maha Esa. Mas Rohmat. Arep ngapa? Monggo rasane ngatimu piye? Mas Rohmat ki ya wis ragurnan. Sapa to? Anu Pak Digedel, Gudel. Pak Gudel. Sing pomo sing enom, Pak De gedhuwuren. Nah. Ora, upama Rohmat sing enom karo aku rada maklum ya. Ngantek sing gagrak lawase ya gila ki lho. Kaya najis ngono to kaya. Anu Mas, aku ya nek kono nesu banget aku ya ora iso wong. Sida piye, Sida? Jaluk kowe ki nembunge sing apik. Lah iya Sida iki karepe piye nembung wong wedok ki wong pengen di ngerteni. Jane wong wedok ki nek nesu banget ya wegah. Eman-eman anak nek dirungu anak, nek dicontoh anak. Wong wedok ki nek kon padu dirungokke tangga isin nggih mboten Bu. Mong praketang sithik pengen di ngerteni. Pengen di ngerteni. Aku ki mari ku mong dihambung ya Mas. Men. Kok Mas Doan golek nggon ki malahan. Iki piye karepe? Lah. Jan, ora cetot tenan. Aku nek grungu ya kowe kulino garukane kulino. Sing sabar. Kowe marine gur nek diambung. Diambung. Tenan. Sapa wae ora ora apa-apa, sebenarnya diambung mari ku gampang kok. Tapa ki gek diambung. Galo. Gelem Pak De. Salaman ya Pak De.
Iya. Jenengan paringi sehat lancar. Apa kang lumadi ning alam donya ki ora ana sing kebetulan. Iya. Mimin tinakdir dadi lanang ning rodok kemayu ki karepe Gusti Allah. Ayo kok nyanyi Garuda Pancasila sik engko diparingi. Garuda Pancasila ya. 1 2 3 Garuda Pancasila, aku pendukungmu, setiamu samasri, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, raya adil makmur santoso. Libang satu, ayo maju, terus maju. Maju Pancasila. Wes. Lagu Garuda Pancasila. Apri ya aneh-aneh. Ternyata duwe pasangan ini. Ya iki tinggo anu Pak De. Pak De. Tinggo tumbas sabun. Garuda Pancasila kok enek mosak masih. Nek ya apa tresno ki tresno bangsa kan carane kono. Sapa meneh, Dik? Piano pengen nyanyi Garuda Pancasila wi. Ora isih. Ya, wis dirampungke ora iki mau. Ya, oke, rampungke. Ya, berdua. Ya. Yo, oke. Nurabakalati uga jiwangane si padha anggota ati kepranan sayang iku sayang rasane suntikan